ini pengalaman eling-eling ya. Terus zaman Ibnu Abbas wae hadis itu gue catut. Sampai setiap ana wong muni qala Rasulullah Ibnu Abbas gak tertarik. Muni qala Rasulullah Ibnu Abbas gak tertarik. Sesuk wonge ngamuk. Jenengan kiai model apa ana qala Rasulullah ora tertarik, ora mbok rungokno. Saya Ibnu Abbas dhisik aku nak ana wong muni qala Rasulullah ibtadarut absur, mata kita fokus. Wa asghaina ilaihi bi adanina, kupingku tak pasang. Mergo mesti orisinil, mesti bener. Saiki hadis iku dienggo backup madhabe kepentingane. Mulane aku saiki males. Tapi jenenge apa lam nakhud minan nas illa ma na'rif. Ruwet. Jadi ini maksudnya ini kita tahdzir mawon kersane jenengan mau mulai bingung terus gak pahpo napa? Iku pun menang lho mun menang. Sampeyan ra kudu paham kados kula. Radi mohal maksudnya mboten mohal putus mohal aklan nggih mboten. Mohal adatan mek mohal aklan. Maksudnya ora penting paham ora penting. Penting mulai hati-hati no. Mengke tak jebakno kitabku. Ben roh tahqiq. Mergo ruwet Kang, mun ngandel kula ruwet. Ruwet. Mung kula nate, kula nek sinau hadis banget akeh. Niku nate dimlepuki tiyang. Pak, Lailatul Qadar menurut saya itu tidak ada. Karena Lailatul Qadar itu turun pas Nazilul Quran. Sekarang kan tidak ada Quran turun. Berarti Lailatul Qadar sudah ada. Ya rada masuk akal deh. Ya, Lailatul Qadar kan turunnya pas Nazilul Quran. Sekarang Quran kan sudah tidak turun. Berarti Lailatul Qadar juga sudah ada. Malah beneran ora ono. Malah penak. Loh, kok gak bantah biasanya kayak bantah. Bantah nek ana kena didadani, mungkin ora kena didadani kok. Ora menggawean buat energi. Ndekne malah tersinggung, bareng bantah malah tersinggung. Bapak harus bantah, ini kan enggak benar. Terus kira harus ngaku dhewe. Semua kiai yang saya ceritain ini marah. Kenapa Pak Badak marah? Iya. Ah biasanya marah mek wong waras sam. Nek ana wong waras salah aku ngamuk. Berarti saya ada waras. Ya ora roh. Jadi kadang-kadang mbek wong bulet-bulet niku wis ora usah ditanggapi. Iki waktu galian ulama, tapi aja praktekno. Apa masalahnya setan masuk neraka? Setan kan materinya dari api, masuk neraka kan baik-baik saja. Kan ketemu materinya aja. Sono kiai ini rada kacau, tapi kacau ape? Mek lemah disaurno raine. Bareng wong kelilipan, sakit Pak Yai. Materi kamu kan tanah. Harusnya enggak apa-apa. Terus wah asem banget. Jadi kadang-kadang itu penting, kiai-kiai ngono iku penting. Ya jatuh jojo si sahur apa? Lemah. Sakit Pak Yai, katanya dari tanah. Kena tanah kok sakit. Materi manusia kan dari tanah. Akhirnya ya kadang-kadang penting, menurutku kadang-kadang penting. Tapi itu praktek, kadang-kadang apa? Penting. Jadi misalnya gini, contoh paling gampang ya. Jadi logika yang dibangun itu kan Lailatul Qadar turun di Nuzulul Quran. Sekarang nggak ada Nuzulul Quran, berarti nggak ada Lailatul Qadar. Hal-hal ngono iku kunane kuno orang berteori napa sendiri. Mulane ilmu iku niki rungokno tenan. Ilmu iku kudu adzauqus salim. Otak kamu itu normal. Normal maknane waras. Napa? Waras. Karena konstruksi Quran Dawi Abdul bin Haddad itu mayuhimu fil Quran aksaru min dzalik. Quran itu nak nuruti muhim maringi salah cipta iku aksaru min dzalik. Kira usah ngono penting di adzauqus salim. Ku siji. Kedua cerita di kitab Al-Muwafaqat. Kalau sering cerita Gus-Gus niki cerita kitab Muwafaqat. Karangan Imam Syatibi. Imam Syatibi itu dua. Ada Asy-Syatibi Al-Muqri sing aran Firzul Amani, kesayangane Mbak Arwani kitab Firzul Amani. Kedua Asy-Syatibi Al-Usuli sing aran kitab Al-Muwafaqat, napa sing aran kitab napa? Ya dua-duanya saya sering belajar, tapi niki kula cerita sing Asy-Syatibi Al-Usuli. Ketika orang Yahudi dengar ayat mang dzalladzi yuqridu wa qardan hasana, terus guyu ngakak-ngakak. Delok le Muhammad. Wong darani pangeran kok utang. Delok pangerane Muhammad gak mutu blas, pangeran kok golek utangan. Kan mangdal ladzi yukridu ngutangi. Siapa sing gelem ngutangi Allah. Lafat itu menjadikan orang Yahudi ngelecehno Quran, ngelecehno Tuhane Muhammad. Wong Yahudi. Bareng krungu Abid Dahdah tiyang sae. Hadza huwar rabb. Yamlikul kulla wa yastakridu minna delok pangeran cek apike. Wong dhuwit iku wae pangeran, kabeh wae pangeran. Bareng wis tak cekel kita, Allah nak njaluk iku akate utang. Wong kok apike ngono cara Jawa, wong kok apike. Wis kok wong tuamu lah.
Wong tuamu misalnya ngekeki modal kowe, bareng kowe sukses nak njaluk dhuwit kowe iku minangka utang. Iku urusan adzauku, urusan apa? Kayak aku ngene iki lho. Karek aku atiku apik ta ora apik? Kena aku atiku apik. Wis tuwa kok ngaji, wah apik tenan. Tenan atiku elek. Oh, pelarian. Tapi nak ning iki kan apik sing ati elek, analisisnya luwih bener. Nak bab iki lho, bab ngene-ngene iki lho. Ketoke bener sing suudzon apa? Bener tidak? Kayak pelarian apa ngaji? Kedin. Wem. Oh, tugas iku jamu bos ini. Gak tugas gak ngaji. Tugas aja. Tugas ya. Oh, rai-rai. Nak salah tuamu berarti. Tugas iku. Rungokno. Dadi kunane kuno. Terus Abu Jahal nggih sami. Malaikat itu diceritakno pangeran alihatis ata asyar. Jadi sing jaga neraka iku malaikat 19. Sejarah Abu Jahal. Gampang ta 19. Kene golek sing gede. Apa wani lah ngadepi wong 19. Wani Abu Jahal. Nah, hal seperti itu kan masalah adzauqus salim. Dekne nganggep itu bisa dihadapi. Wong mau trimo napa? 19. Nah, makanya terus hadis juga ngalami yang sama. Karena ada yuhim. Napa? Makanya kula niku mboten ngarah, mboten mulang fikih. Mergo nak ora diulangno fikih, lafat-lafat ngene iki masalah. Mulane di antara syarat faham iku duwe adzauqus salim napa? Adzauqus salim. Karena kalau ndak ya tadi, delok le pangerane Muhammad. Ya stakrid, ya golek utang. Napa golek? Tapi sing sahabat, sing soleh malah walian, pangeran si apike. Wong donya kabeh wae ndekne cara Jawa le. Kok bareng njaluk diitung utang. Dadi ku maduh sing luar biasa. Sing sitok dadi kata pengenyekan. Jadi gak sama. Kalimatnya sama dari materi yang sama. Iku hati-hati. Mane hukum jenis dauk salim ta ora salim. Mergo lafadznya sama. Napa lafadznya? Sama. Lah iku umpama bener wae resiko apa meneh ra bener. Dewe Ibnu Abbas, aku dhisik nek ana menika kala Rasul tak perhatekno tenan. Cara zaman riyen wong muni dawuh Basim diperhatekno tenan. Tapi anggere wong nyatut NU terus piye misal. Ya yes, kayak kira-kira seperti itu. Ana dawuh kiai dhisik sakral, bareng dicatut sana sini terus koyo endosan ngono. Yes kira-kira ngono. Mulane dawuh Ibnu Abbas sebut niku inna kunna marratan idza sami'na rajulan yaqulu qala Rasulullah ibtadarathu absaruna wa azghayna ilaihi bi adanina falamma raqiban nasu as-su'ba wa dzalula lam na'khud minan nasi illa ma na'rif. Dadi golek aman. Lan terus akhirnya kita maca Bukhari Muslim golek hadis-hadis sing aman. Hadis-hadis sing ditulis ning buku-buku itu asal usule kan gak roh. Ujug-ujug muni qala Rasulullah. Kono muni rawahu Dailami wa Ibnu Abi Dunya digoleki kitabe ya kene ra roh. Ibnu Abi Dunya wong ndi ya ora roh, Dailami pojok ndi ya ora roh. Bareng digolek halamane iki kitabe ra roh apa meneh halamane. Hadis wis kadung mbok lakoni jebule masalah misalnya. Kan gak rusak, aman yo golek sanad kok guru. Kok ngaji ngono. Hadis ini Bukhari halaman sakmi ini aku paham lho. Wingi bar diterangno. Penting paham lho. Pokoke resiko lah resiko. Malahnya kalau gak ngerti golek sing aman apa lam na'khud minan nasi illa ma na'rif. Karena rawinya sudah disebut misalnya rawahu Dailami, rawahu Tirmidzi, rawahu Ibnu Majah. Setelah kita cek di Ibnu Majah enggak ada. Atau ada tapi halamannya kita ada. Pokoke walhasil antah berantah. Nak kue resiko, apa meneh iku hadis fatwa, atuk ndak kamu pegang. Kita nakhud minan nas sing mana rifis ngambil yang napa? Aman. Napa ngambil yang napa? Aman. Sa Ibnu Abbas mawon ngendikan falam maraqiban nas as-su'ba wa dzalula lam nakhud minan nasi illa ma na'rifu. Hadatsana Daud bin Abi Amr hadatsana Nafi' bin qol qatabtu ila Ibnu Abbasin asaluhu ayatu bali kitaban. Niki dawe Ibnu Abi Mulaikah. Ya macaannya sama, Ibnu Abi Mulaikah mboten Malikah, napa Ibnu Abi Mulaikah. Wis pokoke ngono kok nek kitabe salah ya Mulaikah ta mriki. Tapi nek kitab Malikah ya ora apa salah sithik kan. Kitab apa? Mulaikah. Mulaikah berarti bener. Engko nek salah ya di sithik ora apa-apa to. Boten maksudnya ya pas aku ngaji tahqiq tapi tahqiq alternatif. Lah nek
Kok aku wis salah malah bela salahmu. Kula terusna. Katabtu nyurati ingsun ala Ibnu Abbasin wa Ibnu Abbas asalhu ayat tubali kitaban. Yen to nulis li kitaban wa yukhfi anni lan nyamar Ibnu Abbas anni sange ingsun. Nyamar digawe samar. Terus faqala mongko dawuh Ibnu Abbas waladun nasih. Utawi kowe iku waladun anak nasihun kang ahli nasihat. Ana uta ingsun astaru bakal milih ingsun lahu maring wong iki alumurang boro-boro ikhtiaran kelan pilihan ingsun wa ukhfiya anhu. Qal fada abi qadai aliyin. Mongko jupuk Ibnu Abbas bi qadai aliyin kelan keputusane Ali. Faja'ala mongko gawe Ibnu Abbas yak tubuh halil gawe Ibnu Abbas minhu asya wa yamuru bi syai' fayaqul wa ma qada bi hadza sapa aliyun ali illa yakuna dalla. Hadatsana munaqid hadatsana Sufyan bin Hisham bin Hujair antawus qala li utiya Ibnu Abbasin bi kitabin fihi qada aliyin famahahu mongko hapus Ibnu Abbas hu ing maqada aliyun illa qadra kecuali kadar wa asyara Sufyan bin Abi Dzira'i maksudnya kecuali sakmene. Dadi intine ngene, zaman iku rungokno iki. Zaman Ibnu Abbas sugeng cara saiki sono tabloid mbok jurnal. Ning kono diterkenalno iku jurnal qada aliyin. Tak baleni neh. Zaman iku padahal zaman kuno ora ono percetakan ora ono. Iku ono jurnal semacam buku mbok jurnal mbok tabloid. Ning kono ditulis ben payu qada aliyin. Wong kan tertarik mbek ilmune sinten? Sidina Ali. Bareng Ibnu Abbas jake kula damelno niku. Sebagian riwayat ngoten, sebagian riwayat mboten memang Ibnu Abbas dikasih. Niki lho wonten jurnal, di sini semua ada keputusannya Sidina. Bareng didelok kabeh dihapus hanya sekadar segini. Artinya kabeh hoak ngono lho. Ya hoak. Dong maksud. Zaman iku balene napa? Dadi ben buku laris diistilahno dawuhe Sidina Ali. Bareng didodol Ibnu Abbas iku sebut ini mriki famahahu sebut niku lho illa qadra wa asyara Sufyan bin Abi Dzira'i. Dadi walhasil iku ambek Ibnu Abbas dihapusi kabeh. Gak bener iki gak bener. Sing bener mau iki tok sithik. Artinya zaman iku wong sik pinter ben laku di atas namano sinten? Sidina Ali. Saiki ben dhuwit di atas nama yayasan apa ngono mbah ngono ora. Ben sumbangan gampang yatim piatu apa ngono ora. Ya sing bener ya akeh sing ora bener ya. Ya mbok ora supaya. Ya supaya dunya. Supaya bangsa bodho niku kuno ngono angel temen apa? Bangsa bodho niku kuno. Hadatsana Hasan bin Ali Al-Khawani hadatsana Yahya bin Atam hadatsana Abi Dzar al-Amasan bi Saqal lama ahdatsu tilkal asya abada aliyin radhiyallahu anhu lama ahdatsu semangsane gawe anyar teko sapa ngangkeh tilkal asya abada aliyin qala rajulun ashabi aliyin qatalahum wa aya ilmin afsadu ilmu apa dadi rusak. Ya nyuwun sewu beberapa madzhab yang tidak ahli sunnah kan juga di atas namakan madzhab Sayyidina Ali kan saake Sayyidina Ali. Hadatsana Ali bin Khosram ahbarana Abu Bakar yani Ibnu Ayyas qala sami'tul Mughirah yaqul lam yakun yasduqu ala aliyin fil hadis anhu illa min ashabi Abdullah bin Mas'ud. Lam yakun ora ana apa saan yasduqu bener ala aliyin sapa illa min ashabi Abdullah bin Mas'ud kecuali wong-wong sing dadi ashabi Abdullah bin Mas'ud. Dadi disortir. Nak ana cerita tentang Sayyidina Ali, kok orang yang tidak berteman Abdullah bin Mas'ud iku dianggap ora napa? Bener. Jadi intinya itu, ya sekarang nyuwun sewu dawuhe Mbah Hasyim saiki anggere wong kan muni sithik-sithik dawuhe. Kadang putune ora roh nak Mbah Hasyim dawuh ngono kok wong liya. Roh, kan ngene kadang janggal, aduh ribet. Ya sekarang ngoten niku mirip-mirip ngoten. Soale intine iki ngaji kudu tenanan, Mas. Pokoke masalah resikonya gini, ini dawuh Sayyid mangke kula jupukno kitabe. Misalnya wiridan. Alhamdulillah wiridan sing jumlahe 10.000, 20.000, 100.000 kok dhaif kabeh. Dawuh Sayyid Muhammad kira apa nglakoni atakosomadia jare nek ana wong mati diwacana kulhu ping 10.000 ping 100.000 bebaskan neraka ora apa-apa waca wae. Tapi aja muni kok Kanjeng Nabi. Muni ya ben kowe wae malah aman no. Sing masalah iku nak nisbatu dzalika ila Rasulillah. Mergo ngene, kenapa nak dinisbatno Nabi justru masalah? Terus misalnya pikirane wong ngene. Aku misalnya di bapak fasik. Sugih. Bapak wis, "Mun Pak fasik terus mboten napa-napa. Saya orang kaya no." Bariku terus nyewa nganggur-nganggur ini kan macam itu. Lho nek atas nama dawuh Nabi kan sah, Nabi ngendikan mesti bener. Maning rai-rai ngene kan piro? Kowe gelem piro? Cara maca 10.000 wani piro? Saya kelas lho ya. Wong ra ndek dhuwit ngene iki 50.000 kan wis gelem. Kowe piro dat?
Cara 2 jam piro? Kowe piro em? Kok gak jujur ya jujur kok sing rai-rai fikir sing ngoco. Gak jujur misale nyewa wong 2 jam pantese piro? Gang 100.000. 200 macam. Piro? Gak sing jujur kok. Kowe piro te? Piro kali piro? Nane kene piro? Kali. Piro? Pik. Kali 100. Kali 100.000. Wis mlebu swarga. Do resikonya kalau Ataqosomadiyah itu di atas namakan Kanjeng Nabi kan itu pasti nyata. Nak bapak ambok wacana ngono iku langsung dakhalal jannah. Terus mau kelangan 200.000 ping piro? Gak 100.000 iku entek wong piro? Cara 2 jam entuk piro? Iku nyekele apa iku? Jagung bagus. Dicawuk apa sitok-sitok? Nak ra keluargane dicawuk. Sowan bayaran padha no. Lah kayak gitu loh. Misale maksud kula ngeten lah. Di atas nama Nabi itu bagus. Tapi konsekuensinya nak di atas nama Nabi kan mesti bener. Terus orang nganggep iku solusi. Nak ngono bapakku ben tetep fasik ra apa-apa, gampang lah. 200.000 swarga napa? 200.000 napa? Swarga. Lah nek ana dadekno ngono kan ya repot. Mengke kula waca insyaallah kula waca hadis-hadis seperti itu. Jadi barang apik lah iku nak bodoni iku aja sakake Kanjeng. Utawa ngene sing kula berat malih. Wong sing maca wiridan iki 100.000 mlebu swarga. Repote iku. Kita sing ahli fikih, kita iku saya lah nak misale kira percaya kita ora makili kabeh. Misale kita iku wis bahasa sopan kok. Wis saiki tak bedheki kabeh sing ngaji aku. Wong kafir 70 tahun untuk menjadi muslim maca la ilaha pisan taping 10.000. Pisan. Terus ana hadis di atas Nabi sing maca la ilaha ping 10.000 masuk swarga. Lah kene kan keberatan wong pisan ae swarga kok. 10.000 kurang penggawean tapi kan maksud kula sing sebagai orang sing efisien kan gak seneng. Maksudnya kalau satu iso mlebu swarga lah apa maca? Terus Kanjeng Nabi kan senengane gawe barang iku gampang kok dadi angel. Terus suatu saat kiai-kiai sing bingung ngene iki terus gawe fatwa. Loh, kalau hadis itu dinyatakan benar, mboten nurungan tenan. Kalau hadis itu dinyatakan benar, sesuk kan ana aliran. Syartu Islamil kafir ayaqul la ilaha illallah alfa marrah. Masalah kan utawa asra alf utawa apa wis. Akhirnya wong kafir masuk Islam ra sida wegah nduluwer mah mergo maca. Dadi efeknya tuh panjang ki aja mikir PPK mursyid terus gawe wiridan terus kabeh kok ana hadise iki piye. Sekali-kali ra ono hadise susah apa sing karwan apik. Lah berarti raine ra meyakinkan kan. Wong rai-raine dhewe sing salah kok. Nyatut Kanjeng Nabi. Dong ya. Panjang kok akibatnya iku. Maksude dawuh Sayyid Muhammad kena apik Ataqah kubra ya Ataqah kubra wae. Ra usah nisbatno ning Kanjeng Nabi. Mergo engko nak mbok nisbatno Nabi terus orang yakin iku ana mau yang dianggap solusi. Iya ta misale bapakmu kan misale wis fasik permanen. Terus kowe sugih, tenang ae terus eling rai-rai piro? 200.000 piro? Piro konsensus 200 ya? Wis gelem dat 200. Wis gelem. Wis ngeroh kitabe kira ngararo. Kira-kira kiai alternatif. Disembah lucu. Keramat mbah. Dadi wasiat gak kiai utama sampai kiai cadangan ana kabeh. Sebenarnya plus kiai 1, kiai 2, kiai utama, kiai cadangan. 1 2. Oh, piye gawene piye ngene. Oh, Del Fadil sana. Kiai utama ya. Pembantu. Pelaksana. Oh. Piro kiai ini ngene piro? PLT ne piro? 5 ya. 5 apa 6? Gak sing saiki sing wis mlaku iku. 5. Pelakune piro? Sepale.
Pokoknya ngaji iki baru kayak ngaji iki kok mulai hati-hati. Mergo wau nggih Sak Ibnu Abbas sing menangi Rasulullah dan untuk gelar tarjumanil iku emeh dibodoni mbek pemalsu-pemalsu hadis. Zaman iku bisa dicek kurba adin bi Rasulillah. Apa meneh saiki? Wes kok. Lha saya baleni Ibnu Abbas sapa sing roh alime? Sapa sing ora roh? Wis misanane Kanjeng Nabi alim tarjumanul Qur'an. Iku apa dibodoni to? Dadi jeneng wong bodho niku cek kondange lho Mas. Ora ketemu sing kliru Kang Ali ta sing ngongkon. Iso wae sing ngongkon karo ora roh dikongkon. Lah nek kiai nasibe lagi apik iku sing disalahno wis dikongkon lho, Pak. Ana kiai pidato ngene Gus Sais lucu. Kiai pidato ngawur. Kiai santri ora paham jare kiai. Kalau nasib saya sedang baik, dikira ilmu saya terlalu tinggi sehingga kalian tidak paham. Kalau nasib sedang baik. Tapi kalau nasib tidak baik dianggap kiai goblok tidak bisa memahamkan. Dadi kudu karek nasib. Kowe nak kiai lagi terkenal alim alama nasib apik. Ngomong do ora paham. Mesti wong ilmunya terlalu tinggi. Sehingga kita ndak paham. Enak nasib pemelek. Oh, kiai ora iso paham. Kiai bolek. Dadi nasib itu penting no. Ana raya elek dak. Nak sing nasib apik darani unik tek kok kowe unik. Nah nasib elek ya elek. Masa aku jupuk dhewe iku liwate angel aku jupuk dhewe. Sik enteni sik sabar. Cok. Oh. Sakake sing jupuk. Iso wae rawani ngene kono akeh wong. Kusnudon susah ya pun. Nah ini nganti subuh aja kami. Lah kowe nyusul ya ora roh, waduh ben wis ben bingung sih. Ya aku tak liwat terus salaman tak jupuk wah kesuwen tengane gak meyakinkan.